Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bumbu apa mak ini? Keping. Ini keping. Mang iki keping iso to, Dad? Keping atau agri. Keping. Bumbunya apa ya mak ini? Keping. Bawang, gula, Terus. Oh, bumbu apa ya? Bener ya? tumbalnya mah tuh kena loh. Tumbal aku cuma kok. Ya masakan beda yo. Bumbu lodeh. Ini kayak anu ini. Ini masak apa ini? Ayam lodo. Bumbu lodeh ya. Jadi ini gede yo. Gede-gede ayamnya ya. Panggilan gaya cara nih. Jadi nih. Metor-metor ya. Oh. Kayak anu cio. Metor. Kayak cio metor-metor. Di setelahnya sama. Ini aku pulang dulu. Kelali urung ceklekne, Pak. Oke. Beh. Kelalen. Ya kebing. Yo, gak uang ya. Ini kok Mateng nih bumbu lodehnya. Daging wadet, daun. Ini saja nih. Mana ya? Wes mantap nih. Ini ya mak ya. Cuci nah. Oh, goreng daging. Sajen di sini. Baru ini ditunjuk kan itu. Yes. Tambah dengan kentang. Wah, boleh. Masukkan. Dah jegur nih. Jegur nih kentangnya sih. Wah, enggak macan yo. Nah, Dan wong piro? yo. Wong 300 indah nih. Ini mak 80. Mak 80 hingga wong piro? 220. Undane 22. Jadi dibecau sih. Ya kuringnya lagi. Hah? Iya. Ya pem. Warane bebek mak ra iso ngadoi gebeng. Dijine sitok-sitok Mak. Ya coba Emak galak dengan no. Kene dijine siji Mak. Nah, Aku tahu nggak kuih tapi dua-dua. yo sing endi to iki? Iki to. Sing apa endi to? apa me? Udah wi apa me? Mak. Iki. Mak sing lebong-lebokne sitok sing nganu ae. Ya, jenenge benduran. Beneran? Heeh.
sendok cilik. Sendok cilik. Kalau di sendok cilik ngono kuwi ya, Be. Aku nggak sendok cilik, Nggih. tapi kue mak yang duwe sendok cilik. Cilik nanti. Ramene. Loh kurang oh. Sendok lah cilik wae sendok nganu. Ah sendok cilik, Mak. Aku duwe, aku Endi lek duwe ndan ambil no. Dan pinggir. Iki ngadai, mak ngadai iki. Iki. Kau kana le, kau gitu le, mundur ta le. Mundur ta. Rasanya kelebihan. Boleh. Lah ini lho Mak Riji. Kulino kerjane nasi padang winter ada-ada nih. Betul. Ucai. Iya tenang. Payung. Kirimnya titipnya toko-toko ini panggah payu penganan wo. Tinggi nganu toh, sahur toh. Arep poso ini bakul-bakul panganan payu. Nggih buka. Aku tak omong. Enak ini? Bes. Mari, Mak. Nah, aku bisa dulu, Mak. Ya ada jeping lho, guys. Ki acarane anu nggih megengan. Enggak, Dek. enggak kok. Podo, nggih ngarani megengan kok. Gan. Loh, ini unggan. Nah, Lek megengan. dengan udunan unggan. Iya to, Be? Unggan kaya megengan to, Be? Be. Iya, Lah iya. namanya unggan. Loh. Unggan karo megengan padha tapi. Lah iya namanya. Enak namanya. Namanya padha ae. Sakmene, Be. Ini ya. Sendok cilik lho penak. Mana tetangga sendok cilik, Om. Apa nih, Mak? Mak? Tamu ya ada lagi, Mak. Aku kan gadang loh. Wah, ada tong joko. Oke. Ya ini mau asal, Be. Tak paham. Jam piro? Nek. Tipe lu ngapa dapat. Ora kabeh. Iwang ngono tut. Ora lu nang bolongane. Ora abang-abange ra beren. Apa iki? Wes, Duit abang-abang. Yo lebih jadi nemen. Apa? Ini. Anu kok. Ijo-ijo. Di sakmono kuwi mak ukurane ya, Mak. Bebek elek nang sawang. Ijo. Biji. Iki ora nang ijo-ijo. Apa sapa? Jajai kono iki. Kalinya napa omah? Iket nang sok. Itu bisa. Itu biayane. Duh. Tengah rolas ya. Bener. Mana ngene no? Oh. Atine wae. Iya, lampor ya siji. Enak iki kaya iki to modele. Mbane sambel gorenge mau.
Ini gorengnya rasanya rasa kayak sik nih kan. Kurang lombok nganu dene abang. Abang. Berarti masak awan sini. Mie abang berarti rasa selalu. Apa? Bet. Cek. Review wis dadi. Iya mau. Akhirnya tambah no dai. Iki Pak Gambir. Dibu Pak Gambir. Gambir jenenge iki. Apa? Semprong. Semprong. Pak Semprong. Kecil tapi enak loh ini. Enak nih. Jawa Tengah jenenge semprong ada. Bisa dipesan untuk hari raya ini, Bet. Ya. Heeh. Jawa Tengah jenenge semprong. Tuku nanti. Itu nih di bakule. Yang tinggal di bapak itu kuwi. Bakule nih gini tantane Mas David. Oke, jajane. Lah iki Iki sing gawe apa iki? sini piro to Jaya Gede. 50 yo, 50. Jane iki. Iki duwe kayak aturan Jaya Gede besok karo enggak dulu. Donat. Kilo enak badet. Jangan cio tak siji lho. Mau sita. Jan loro yo mau yo cio yo. Sampai didelene anu kae. Larang isuk mau. Tapi balik sekolah mamon. Mam. Ah kae karo ingkung kae. Heeh. Ingkung. Ndak sita. Tak mak dhewe kuat. Wah iki lho. Oh, gimana jadinya teko yang mending ngono kita abisnya yo kok iki sih jamu. Tak adane sik yo ojo. Mulai ngada iki. Gene rada peteng kok lampune arep pedat. Mundung ora yo. Ala mau gasen tak kok. Mau gasen tak bene sek kuwi. Pas di anu dipasang. Bapak. Cendek aja tak indahane sik. Tak indahane sik yo, segone yo. Iya enggak. Barang ngambil ini ngene-ngene jendela. Wes menang-menang kono. Bareng ada sego. Lho yo. Mau sak matenge udah pada tak goreng ulan. Kok sampai jatahnya sampai magrib to. Kok aku Yasinan. Aku enggak ngerti. tutup ya sinan Yan. Wes. Kakek ora kae. Enggak ya? Yo ora ta. Nggarae dia kan sama anu kae yo, makan sakmene yo, tapi dia dimasak barang ya. Wes. Oke lho Mbak Dep niki. Wis. Dadi anu. Kalau enggak nutup bisa nutupi. Apa nih? Enggak ada seket kayak gitu. Ora kae 50 tak. Kan di ngisan dhuwur. Oh, ngisan dhuwur. Mau kan pikirku ada kan seket cukup toh. Mbak Itu yang Salah mau. Dhuwur teko. Balap kayak kok. Adi Pak. Wong urene anu wis kikir arep cipo iki. Lha wong ngecek ngomong gak kayune suwi.
Lah engko dadi ngumbul dah. Babar yo sono. Oh, iki mebok kok. Ayo lah iki mebok kok Iki dah. mangkel kabeh mebok kok. Iki engko bab. Engko sepira dure saiki wis bek kok. Iji atos e. Jangan ae no. Ya berarti lo ngono, sakmene iki kok digawe wis sakmono ae sik. Enggak usah kok gawe bandang cilik kok arep sakmene kok. Ngene dijikok ngono ya. Ya, wis sakmono terus engko dadi makno nek nakeri ya 5 kilo punjul. Ora khusus kok itu dicampur nih. Kis ngadai sego. Masuk cepet tuh yo. Iya, Wadat. Wis entek sawah. Adang lah yo, cukup paling iki. Yo enggak kok Mas, enggak cukup. Dua sakmene. 5 kilo kuwi mek dadi. Aku dapat tiki. Alah enggak usah Nggak usah dolan tutup, kene Le. sik, buru-buru kana. Kalian tutup lah. Bulldozer sik. Saya kok jangan. Dana ya tak adai anggotok ini ya. Ledok kok. Yo, engko golek kok le tanyake nyek. Ayo nek Nek gak parang le. ganteng kan. Kono non ngene Mbak Nupa penak wis Dang. Mbak Nupa, Dang. Dolan. Nek mandor ya. Ya. Abah Hati. Iba. Kendo. Iki. Apa nang griya ta jan? Gendurian rian mengko nala. Duh ndak secepat anu nih. Nyam iki. Agati. Ketot gambar apa ganteng. Iki pemuda Etan Kali bersama apa iki kami nih Pandu 5 abadi kok sih enak kami Pandu 5 abadi. Iki Abah Kati. Cek repot ayo. Kalau pengen dia jusi ayah. Nah, ada tutup aja mari. Aku kok belajar. Endi? Enggak lupa. Kayak Gurune mandi. ndi? Gurune cek rewang kok. Ini Lagi. Gurune cek nyapa le? Dulu ini 5 saya wangi. Bisa. dulu 5 kilo. Bisa kah? Pinter. Kayak mandi le rong mandi. Ki mau ani mangki. Aman kok ikut enggak? Mulas. Iya berhasil dan berhasil Jokowi. Oh, iya tidak bisa tak ijo 5. Oh, kan tinggal. Terus Jokowi. Ijo 5 aku sing 5 kilo. Oh, jangan ini kok. Ya ora sah. Ndi nek tutupe? Yo entek makane ora genep. Lah aku Jangan aku ada hilang kok wis mari balik piye jan. Iki to nitake kok gak mau. Cek klepat deh. Lah iya. Itu mau jalukne tutup putih mana juga? Mak tutup putih nandang yo. Enggak apa. Betut. Berkat emang ya. Kayak mama gimana? Enggak.
Pasti dhewe kak isu dit mau ke udan apa. Loro obrok loro akhirnya. Iki berkate akeh teko ya. Bisa sih tekone. Cek genduran lor kono. Wong, Heeh. Tak panggil. kok lagi? Heeh. Kayak aku ora nyang gendiran iki kok. Piye? Tapi nana ngerti nak musuh-musuh. Ngerti ya? Omongnya? Omong yo. Heeh. Ngomong ya? Ya ngerti nak musuh-musuh. Ini ki RT ne kene yo. Heeh. Iya. Lha sing karo sapa, Mbak? Mama, piye? Kan uang. Oh bagi aku tak ngundang iki mau gitu. Iya. Kemarin presiden. Wong piro to? Rolikor. Lagi ada beda bisa tak iki. Ini jajane ya. Alah. Jam 7. Lho bener. Jas. Yang aku siapa tuh? Kayak apa? Anake mau. Ini 220. Alah lah. Nulis dilai. Kira likur. Mana tuh? Kok yo yang ngomong kok iji. Cek. Gemes ya. Dekne dia blok e. Motornya tuh mana? Tak go kuwi ya asline. Tumpake ini. Tulisannya deh, kok katanya gemetan. Ini loh. Di sini Aku kan ini biduran kok. Kene lho kok ngene ra ngerti kok. Apa ditokne sitok-sitok ngene? Ngene. Ya. Ngene sana. Oh, beda dengan video. Heeh. Wes. Ini aku dong-dongan tak kuwi. Ya ini lagi. Kita tahu. Cerita nih ngono. Nganti ngenteni kawan. Jadi kan. Itu baru kita harus gede. Dikira kamu di? Lama kan? Gimana bagus? Apa? Oh, ngabang nih. Kita jadi soteng kok ini. Pak Kati. Sepi ya nen. Sepi. Kindo. Ndi? Jamnya gumbel dinat. Jam gembel jamnya. Kena ya? Hati nih coba. Sepi ini. Cas tolong aja Cas, Adi Cas. Adi lah, sakne lah.
Cus. Ngate lo, Cus. Agaknya Pak Di. Nang. Nggih, Pak. Kula niate Mbak Lala. Kula kersane kula gadah keturunan. Duh.